Lagi nyanyi ya. Enggak apa-apa tepoknya. Eh. Iya, dolan gone Mbak Damis ya. Mampir milik Damis. Mampir iki niate pengen Bojonegoro pemirsa. Enggak apa-apa lagi. Sadu. Mampir yang kene. Yo, Iku nek tinggal sing ya iki kanggo adike mau. Kene apa cepet. Yuk. Ya. Kuncine. Mak. Mak. Sa. Diceluki iki aku ki aja mbok tinggal. Kuncine kere. Tutulanan lumayan akeh banget ya. Bener. Nih. Keren. Aduh. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, saya tak patanane. Ya Allah, sapa iki? Sapa iki? Iki putuku guys loh. Iya ya, Dek. Ya. Bah, apa nanti? Apa Lipah. Bojonegoro mampir Lipah, mampir Oh, ini. apa itu loh, Bang? Aku tampil loh, Bang, tuh, Bang. Aku wes gede loh, Bang. Tampil. Ayo. Baik tadi, Pak. Selalu tadi. Gini. Tampil ini. Ya, tampil ini. Iki anak Erika. Lo, gila, Bang. Gila, Bang. Tadi, Pak. Umang nilai iki. Patang sasi. Padahal diambil nih. Di Bahamas ambene piye lambene Bahamas piye? Deh, lambene Bahamas piye gak iso. Lah cepet. Undung ngaceng. Gundul. Undung ngaceng, Bang. Apa ya itu ya? Di lambene Bahamas piye nek mau cucu piye, Dok? Be. Iki ning sapa ini putune, guys, dari rambut, guys. Mana, Dok? Ya meniki lah terus Lek. Nak tutup ben laris. Ya, nak tutup ditukoni gas iki. Ya, lho. Apa iki lho, Bang? Iya. Ampun, Pak. Iki. Lho. Pik. Isi sapa iki? Sama kurep, Mbak. Kulep apa? Aku mau tulep, Mbak. Aku mau kulep. Tapi dililinge rada angel iki. Angel, guyune angel. Alah. Guyu para. Mah delok, Mau ngerti bingung. Guyu para. Iya. Delok Mbak Damis. Mbak Damis ngerti. Mata saya. Tatap mata saya, Mbak Damis. Dapat gue. Ya, wong guyu kok angel men. Dapat ini. Ya. Ya Allah, kaki tek mindek tek nek gawe piye? Kok ora gelem mesem kok menciring ya. Aku biyen nih mencucu ayu Ya menciring kok lastomo guang. Ora sayang uga. Ora sayang. Mecok. Kak ya Dek ya, cantik Kak ya Dek. Nek guyu piye? Kok ora gelem guyu? Blas kan anakmu. angin dililing sapa ya angil. Astagfirullah. Oh, enggak. Ora. Nanti dah pus.
ben nek nangis ben lucu. Pus. Pusnya mana, Duk? Ora apa-apa Mbah Damis, gak apa-apa sayang. Mbah Damis gualak, Mbah. Kok gualak meneh, Mbah? Kok aku kok ceneni lho, Mbah. Aku ki masih kecil, Mbah. Aja koyo rata. Apa kok teneni ayo. Aduh. Enggak sayang le. Iki baik. Baik. Anjene Angger karo Mbah kono. krungu suara banter nangisan. Iya lho kok ngono ora nang Surabaya kok. Pas Lah tak wong jak kene wis kinarake malah maneni kok. lagi ya le. Kinarake aku mat kerabus. Weh. Itulah Mur. Iya, Dek. Aduh, pinter loh, Mbak. Aduh, pinter loh, Mbak. Aduh, anakku pinter loh, Mbak. Tuh, tik. Pak ame-ame, lang picu. Pak ame-ame, cici. Pak ame-ame, cici. Guyu nangil. Tasak pentil. Burian. Siapa, Dek? Burian? Kapan ngene siapa, Dek? Kayak pengen cenggeni siapa, Kek? Mampir. Apa Rono? Nggih. Nampak apa? Mampir. Ya Allah. Guru-guru. Dolan rono. Kangen Mas. Jane sesuk mau, Lek. Ya Allah. Yo leren ning kene sik diluk setengah perjalanan. Wes, guys, ngono ya. Ki mau berbincang-bincang dulu, oke. Sik. Iya. Nah, enggak kok. Nangis, guys. Tak dendang. Mau dijubek. Apa ngene bati ya? Nggih, apa ngene bayi ya? Bauti. Doe nek nyelok. doe nek wong kan. Dok. Mbah Dok. Mbah Dok. Ramis tuh ndi? Ngene potong neh Kang. Ben rada Lek. Anu dipotong neh. Cukur neresi. Cilik biasanya ukurnya tuh sap. Engko terus kayak ilat buyut. Lidah buaya. Iku anu mbok cukur resi, terus mbok kayak lidah buaya. Nek esuk ngono kayak embun suket ngono ku lho. Ono. Itulah rambutnya anakku kuwatir kuwatel. Arifin ki asline kon telina delok ku telina mau apik. Apik rambut Lina. Iya, Gede-gede. kuwi ndek cilike sering tak potong, tak kei apa? Lidah buaya. Kuwi nek lamur kuwi tak lamurno. Kadang godhong gedang ngono kan enek to. Iya, Dek ya. Minyak kemiri, Lek. Keminyak kemiri. Tapi yo nek wong ndek kae lek. Nek kaya kesuwen. Iya, ketelak. Minum, Duk. Mbah Hamis. Lu baca apa nang ndi baca pe? Cara putune. Baca pe nang ndi, Duk? Wonge marung. Baca pe malung. Ketelak, Duk. Oh, minum. Lek aku Kak, ki nek dienggo adah-adah klambi iki dikonggone Omega Karangjati. Wadah klambi. Iya lah, nek lunga maksudnya enggak ada bocah. Karangjati. Ya, enggak ada klambi bae ya. Syuting nggih. Tak syuting nggih. Syuting. Nggih syuting apa-apa enggak? Terima kasih ya. Ya. Ayo. Wah, yo lagi gak kamu gak iso itu. Nggih, elok aneh. Kok nek meh dijak, halah roh nek meh dijak malah ngepitir. Iya. Ayo, gerene wong butuh langsung ayo. Penak. Ya elok ana. Iya, penak. Tak gendong enak. Enggak ada salin. Nek tinggo nek lunga-lunga ngene bae yo. Ngapa lek tangane lek? Ini kenapa tuh adik? Ya, enggak ada nek lunga-lunga ya dak ya, kere ya. Ada parkir. Ya. Sampan sampe dure kok. Iya, tapi ora iso gawe. Iki jero. Nah, tunggu nek tunggu.
Melok. Iya, kamu melok. Ikut. Kene. Kene ya. Kene duwe apa Mbak? Kene ya. Ikut ya kene ya. Gak oleh. Duwe apa Mbak? Tadi. Gak oleh. Lah wong meh ditrene mange gaya duwe Mama 1000 cah, meh duwe sangu. 1000. Iya. Kan Mbak Dames gak duwe. Duwe ewe nambah Dames, aja mbak wana sapa-sapa. Sene. Hai. Aduh iki. Asam ro 100. Oh gawene nyolongi duwe mbayen. Hati-hati ya. Panas-panas panas ya. Hati-hati ya. Mbak ya. Nggih, Mbak, amit nggih. Heeh. Gak nganggo kamu kosong ngono kuwi. Aku tak duwe. Kosong ngono kuwi yo ngene iki kok. Iya. Kosong kan kok kena angin ngono lho. Malah turu kan Mbak Indah. Wah, itu mamanya siapa itu, Kin? Itu mamanya siapa? Mama 100.000 ya, Mak. pamer dikei duit. Paringi sinten? Mama 100.000. Anak nduk. 100.000. Tak jaluk ra oleh iki lho. Oh, dikasih nama Mama bilang apa? Ya Allah, anak itu jaluk ra oleh. Uang siapa ini dikasih siapa? Dikasih siapa? Ya Allah, Nduk. Lah aku kira tak jaluk ra oleh. Nggih. Dikasih nama Mama apa dikasih nama siapa? Ini gantian Kinara ngasih. Apa Mbak? Pernah berarti Mbak? Mbak Rea. Iya. Nah, Mbak Rea nih kasih nih. Mbak Rea Tak kasih. Mbak Rea ini. Gitu. Kasih. Wis to, Mbak. Kok Mbak niki dhek wae kula suwi napa jal. Nilai niki le. Niki sedeng napa mboten? Iki ditampa iki ae. Jangan tangan kan. Yang tangan kanan ini kasihkan. Kasihkan ya. Nggih sama-sama. Jane tes sek kathah lagi megagenan. Sok mungkin sok neh ya Mbak ya nek iki kasihkan adiknya ini. Wis iki ae ya mau tak ceklakno Rea lho yu. Iya. Ngene Mbak Dames lho. Mau tak ceklakno. Anu kok dulure ki narang. Lah. Makasih ya Mbak ya. Ya Allah. Hati-hati panas diterno cacat ya. Dicekel ya. Ngene monyo sekalian anu nggih nggih. Hati-hati. Denane Apa Jonegoro iki? Apa Jonegoro? Lah nggih panas-panas. Apa diterke cacat niku mboten napa-napa. Tak terno aku. Iki. Panas iki. Iya. Nggih tak terno Apa? Nyantai karonan kok. Apa mboten enten anu mboten ajeng pundi-pundi. Ya Allah, Dok. Wis gede ya Allah, Masya Allah. Lah ndek kae ya ning anu, ning sapa? Sono Nggih, Mbak Jessica. Nggih. Pun medal. Tak ikut bule. Bule makne kan pulang nggih. Kan pulang apa? aku gak ireng. Terus ya ngomong ki Mak. Bule. Lah nggih kan Aku pernah tuh ora ero. jenengan kan natene kalih anu kan Mase, Kang Mas Mbak Yu. Kula bidul. Bule. Nggih, bule nggih. Ayo nderek bule napa mboten? Biyen cilik nderek Sakniki pinten bulan, Mbak? 4 bulan. 4 bulan. Saya melok bulik sik gak apa-apa. Melok bulik sik. Iya, nderek bule. Mbak pun jenengan malah Sama sendiri kawanan. ampun nggih. So aku tak sendulan teng Randung nggih, kula nggih matur suwun nggih, Dek. Lho, gugem kawananane mak mriki lek boleh nggih tunggal tengkah pundi tak Gue sanggup. Nek jane. Foto. Aku yo gak iya sih, Dek. Nek sugih golek dhewe. Tunggu lek sugih dhewe-dhewean kudu kawin bareng-bareng. Iya, ya. purun Mak, ayo. Ayo, Dok. Wis mau angop miliaran. Lah timbang ngene iki kok kadang gawe apa video ya diucat,
Alung mesisan ae, tambah kawi ya. Mbok penjiring aku. Iya ndablut. Mbok penjiring aku, gak krungu swara ngunduk banter niku ndekne. Yo jenenge cah cilik ae sapa ae ya iya. Pundi-pundi jenengan paringi ngeten iki lho, Mbak. Kayak handset. Nggih. Oh, ngono. Cah cilik ngoten niku enten kok. 20.000 napa pinten ngoten kok. Enten kok Mbak sing murah-murah. Kok mbek lunga-lunga ngono lho. Nggih. Iya iki krungu montor biyen teri. Kayak biasane sonet yang ewah ngoten niku kan nggih cah cilik mesake nggih, Mbak. Ya, ya Dek. Cantik, Masya Allah. Nggih, boleh. Tante. Cantik. Cantik. Anti. Yuk. Kita satu nggih. Kita satu nggih. Ada suan nggih. Nggih, Mbak Rika. Ayo lah sih Mbak ya. Makasih banyak, Mbak. Monggo. Ngekek ya apa lah kok ngekek ya apa. Hati-hati sehat-sehat. Ngono nang ngono. Ngono iki lho.